Kita resik-resik, guys. Ngono ki aku ki mau ya nih. Kan tapi kan manggah melu. Ader melu. Sing nyekel sukete suket. Nelak sukete Bu anu kae. Bu Haji. Kae Bu Haji. Teknik jinglang tek gila. Oh, Bu Haji ngono ya. Sabar Bu, lak wong poso pangan anu nyamuk kuwi jingklong kuwi astagfirullahaladzim. Sedekah kuwi engko rezekimu saya oke. Kan kami ada gede. nah ngono guys, rungokno lak Bu Hajah ngomong ngono kuwi. Nah, lak untuk anu apa? Bu Sudarmi kae mangke ya resik-resik. Opone lak dipangan pacet. Wis tansaya anu. Oke anune. Apa ning ngono kae? Oke. Oke apa nih, Mi? Ora, oke anu nih. Apa guys ngono iki, guys? Aku lali.